Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun gesang sesarengan komunitas paguyuban ingkang begja rahayu ingkang bahagia. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken anggenipun tanda kutip ngupat-upat utawi paring sabda sing keras dumateng para ahli kitab, ahli Taurat lan tiang-tiang Parisi ingkang tumraping Gusti Yesus anggenipun gesang menika lelamisan. Mila kula panjenengan sami gesang ing alam donya menika ya aja lelamisan ing ngarsaning Gusti menapa dene ing ngarsaning sesami. Tiang Jawi menika adat sopan santune kadangkala nggih ora beda utawi kadangkala keplesete ya dadi lelamisan. Umpamane aruh-aruh niat ngampirke apa ora menika sok-sok ya wis ora iso dibedakake. Saben-saben ngliwati omah menika lak sopan santune aruh-aruh terus biasane ambok mampir, monggo pinarak lan sak panunggalane ning menika estu ngampirake apa namung subasita tata krama kadangkala ya angel banget lembedake. Termasuk undang-undang utawi ulem-ulem kadangkala mergo lesan ana ning dalan iki le ngulemi tenanan apa ora sok-sok ya angel dibedakake. Menika yen kula panjenengan wonten ing adat kabudayan Jawi, ananging tiang-tiang Parisi lan ahli kitab menika anggenipun lelamisan cetha banget, kaya-kaya wis ora duwe isin, rai gedhek, rumangsa wis bener, saengga menapa sing ditindakake menika nggih kanthi pedhe. Nah menika sing ngrusak tatanan, ngrusak gesang sesarengan. Gusti Yesus paring sabda lan mralambangaken kados pundi anggenipun tiang-tiang Parisi lan ahli kitab menika lelamisan. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabika kegiatan lan panglipur ingkang mancing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 23 ayat 17 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus ngandika mangkene, "Bilai para ahli kitab lan para Parisi wong lamis, kowe iku padane kuburan sing dilabur putih lan jabane katone resik apik, nanging jerone kebak balung lan bebosok warna-warna. Mangkono uga kowe tumrap wong-wong ing tata lair katone suci, nanging ing jerone kebak lelamisan lan tindak murang adil. Bilai para ahli kitab lan para Parisi wong lamis, kowe padha nyungkup para nabi lan ngrengga patilasane para utama lan kandha. Saumpama aku padha menangi para leluhur, mesti ora bakal melu-melu nyedani para nabi. Dadi kowe dhewe padha ngakoni yen dadi turune wong-wong sing nyedani para nabi.
mulane padha ganepana piyalane para leluhurmu. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing pungkasaning weweca dalem Gusti menggahing para parisi lan ahli kitab kanthi keras kanthi srengen Gusti madhakake gesangipun para ahli kitab lan tiang-tiang parisi menika kados kuburan sing jabane direrengga, direresik, dirumat, dicet, dilabur putih, resik apik ning piye-piye jerone nggo nyimpen jenazah, nyimpen jasad lan jasad menika dangu-dangu lan dadi bosok lajeng lebur dadi lemah. Menika gegambar kados pundi gesangipun tiang-tiang parisi lan ahli Taurat utawi ahli kitab. Naminipun kuburan, akeh wong sing ora wani liwat kuburan apa meneh mlebu kuburan dhewean. Menapa malih ing wekdal-wekdal tertentu, wayah sore, wayah bengi, malam Jemuah Kliwon, malam Selasa Kliwon. Ayen wekdal-wekdal kados mekaten, akeh wong ora dowani liwat utawa mlebu. Tiang bayangake kuburan menika ya wis wedi, omah cedhak kuburan. Sing wis kulina mboten masalah. Ning sing ngurung kulina apa meneh wedi mlebu kuburan, nek omah cedhak kuburan ngoten nggih ra iso mbayangke kepriye. Wonten malih ing papan-papan tertentu omahe nang dhuwur kuburan, kijinge nggo meja. Menika sing kendel utawa merga kepeksa. Nah, tiang-tiang parisi ahli kitab digambarake kados kuburan awit nggih pacakane wae sing apik, jabane wae sing katon apik utawa diapik-apik kanggo nutupi jerone sing bosok. Lan menika dados kecenderungan kula panjenengan sami jejering janma manungsa. Awake dhewe mesti pengen ketok apik lan nutupi bebosok uripe awake dhewe. Kula yakin lan kula kinten boten wonten tiyang menika sing ngumbar bebosoke awake dhewe. Nek ngumbar bosoke wong liya, aku yakin akeh. Ning ngumbar bosoke awake dhewe kula kinten jarang banget utawi malah boten wonten. Bebosoke uripe awake dhewe mesti ditutupi kanthi rapet lan ngetingalake ngatonake apa sing apik. Mbuh kuwi merga pengin pamer utawa nggih menika wau motivasine politik, nutupi eleke, nutupi bosoke supaya sing dinikmati wong liya kuwi apike awake dhewe. Tiang-tiang parisi lan ahli kitab anggenipun gesang mekaten. Nek kula raos-raosaken urip kaya ngono kuwi ya kesel. Umpamane kemawon Bapak Ibu anggenipun gesang menika ngopeni gengsi yen mangan emoh masak ning ben ketok sumugih terus kulineran utawa GrabFood, ShopeeFood, terus HP-ne ya wegah nek mung jadul sing paling anyar, kosmetik, busana sing paling up to date. Durung malih yen wis kablenggu ing media sosial, nganggo maneka wani fasilitas kanggo keviralan, kanggo agawe channel awake dhewe populer lan sapanunggalane. Kanggo ngatonake apa? Apike becike awake dhewe. Ning jerone sapa sing ngerti? Mila gesang sing begja rahayu menika yen laras, jerone jabane kuwi padha kepenak. Simbah-simbah nate ngendika ati lati budi pakarti menika nyawiji. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.